wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, qad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yusrif lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adima. Kaum muslimin wal muslimat jamaah rahimakumullah, monggo kula lan panjenengan sami mengawali pertemuan menika kanthi manjataken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, pilih keranten rahmat saking Allah lan ugi hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, kita saged menyisihkan waktu kangge urip-urip agamanipun Allah, di antaranipun kita belajar ilmu agama. Mugi-mugi jamaah ingkang minulya kanthi kita kempal keranten Allah, kanthi kula lan panjenengan sami nggih tujuanipun urip-urip agamanipun Allah niki ndadosaken wasilah kita angsal kemuliaan wonten kehidupan kita, termasuk kita angsal ilmu ingkang memudahkan urusan-urusan duniawi kita, lan ugi kita angsal ilmu ingkang saged mbeta wonten kehidupan ingkang mulya wonten surganipun Allah Azza wa Jalla. Kaum muslimin jamaah ingkang minulya, di antara hal-hal ingkang kita betahaken wonten kehidupan menika, kita kepengin urip niki selalu bahagia. Kita kepengin urip niki selalu dalam kemuliaan. Lan kemuliaan niku sampun dipun atur dening Allah, sampun dipun terangaken wonten Al-Qur'an utawi wonten hadis Rasulullah, terutama kita ingkang purun meraih. Mila insyaallah wonten kesempatan menika kita badhe sekedhik ngupas tentang permasalahan kehidupan kita. Kita kepingin dipun paringi kemuliaan dening Allah lan kita berlindung dumateng Allah dari kehinaan utawi kemiskinan. Kenapa kula lan panjenengan sami perlu berlindung saking kehinaan utawi kemiskinan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi maringi contoh kados mekaten. Tiang niku menawi dipun takdiraken Allah Subhanahu wa taala nggih mboten mengenal ajaran Islam, artosipun uripipun niki diliputi oleh aturan-aturan kekafiran, mila pasti tiang kala wau badhe mendapatkan kehinaan. Nggih. Mila ten mriki niku sebuah kebutuhan kita berlindung dumateng Allah. Rasulullah niku ngajari tiap pagi, tiap sore, ngajari datang kita melalui zikir, Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqri. Ya Allah, aku berlindung dumateng panjenengan minal kufri, saking kekufuran.
Kenapa kekufuran kita perlu berlindung? Kekufuran niku ingkang dadosaken seseorang selalu dalam kehinaan. Lan nomor kalih wal kufri, kita berlindung dari kekafiran, dari kefakiran, kemiskinan. Nggih, walaupun enten tiyang matur niki mboten hadis, kadal fakru ayakuna kufron, hampir-hampir kekafiran niku membawa kepada kekufuran. Niki tidak selamanya benar. Niki tidak selamanya benar. Saniki akeh wong sing fakir niku malah parek dumateng Allah. Nggih, malah utama wonten kehidupanipun, tapi sing sugih niku malah mendekati kekufuran niku kathah. Tapi kita mboten salah menawi kangge kebetahan wonten kehidupan kita, kangge sarana kula lan panjenengan sami menjalankan ibadah, menyempurnakan ibadah, kita perlu urip ingkang cukup. Kita perlu terhindar saking kefakiran. Kaum muslimin jamaah ingkang minulya, mila saking menika kula kutip salah setunggalipun ayat saking Al-Qur'an nggih menika surah Al-An'am ayatipun 112. Allah Subhanahu wa taala nyeritakno kehidupane wong-wong Yahudi. Wong Yahudi ku ketoke pinter, ketoke sugih, tapi ternyata uripe niki penuh dengan kehinaan. Nggih, penuh dengan kehinaan. Dipun dawaken wonten Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzuribat alaihimud dhillatu aynama sukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas wa ba'u bighadabin minallah wa dzuribat alaihimul maskana. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtulunal anbiya'a bighairi haqq. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Dzuribat alaihimud dhillatu, diliputi kehinaan sira kabeh ana endi wae sira kabeh manggon. Aina masukifu illa bi hablim minallah, kejaba sira kabeh iku gelem nyambung hubungan marang Allah. Wa hablim minan nas, lan gelem nyambung hubungan kalian manusa. Wa ba'u bi ghadabin minallah, wa ba'u bi ghadabin minallah, lan selalu sira kabeh untuk kemarahan bendune teko Allah. Wa duribat alaihimul maskanah, lan uga diliputi kanggo sira kabeh iku kemiskinan. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Sing kaya mengkono iku disebabno ana sira kabeh iku yakfuruna bi ayatillah wa yaqtulunal anbiya'a bighairi haqqin, lan sira kabeh iku padha membunuh para nabi dengan tanpa alasan sing bener. Dzalika bima asaw, sing kaya mengkono iku termasuk perbuatan maksiat. Wa kanu ya'tadun, lan termasuk perbuatan ingkang melampaui batas. Kaum muslimin wal muslimat jamaah rahimakumullah, ayat menika dipun turunaken lan dipun tujuaken dumateng tiang-tiang Yahudi. Atus tiang Yahudi niku tiang ingkang boten gadhahi keimanan kalian Allah, boten percaya. Nggih, niku tiang Yahudi. Nomor kali tiang Yahudi niku senengane nggawe kerusuhan. Niku tiang Yahudi. Sehingga kranten boten purun berhubungan kalian Allah. Nggih, sakderengipun Islam dugi, tiang Yahudi niku diliputi kehinaan, diremehno kalian nggih masyarakat lan bangsa-bangsa liya. Nggih niku wonten dipun jelasaken wonten tafsir Muyasaroh, dini Yahudi niku selalu diliputi kerendahan lan kehinaan.
Sebab nopo nggih mboten purun berhubungan kalian Allah. Nah, duginipun Islam niku membawa pencerahan datang kehidupanipun Yahudi. Termasuk terbagi kalih walaupun gak percaya onone Allah, gak gelem beriman marang Allah, tapi nek taat dengan aturan-aturan niku ya dilindungi. Nggih, niku dilindungi. Tapi ingkang jelas kebanyakan tiang Yahudi niku mboten purun utawi mboten gadai keimanan sehingga nopo mboten purun berhubungan kalian Allah, menyembah dumateng Allah, lan ugi penggaweane niku ngremehno manusa, gak gelem hubungan karo manusa. Sehingga sikap kados mekaten dipun terangaken wonten ayat kala wau ingkang mengundang murka lan kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ingkang mengundang murkanipun Allah nggih sikap-sikap kados mekaten. Lajeng ugi wadhuribat alaihimul maskana. Wong Yahudi iku diliputi nggih kemiskinan. Maksudipun kemiskinan ten ngriki inggih menika bukan berarti miskin harta benda mboten. Tiang Yahudi niku jago-jago tentang ilmu, jago-jago tentang ngumpulno harta benda. Ingkang dipun maksud kemiskinan ten ngriki inggih menika miskin iman, miskin napa atinipun niki mboten nate nggadahi ketenangan. Nggih, dados kranten mboten gadah iman, lajeng mboten gadah ketenangan. Ora ana kebahagiaan ingkang dipun raosaken tiyang Yahudi niku mboten enten. Nggih, kuwatir ngene, kuwatir, selalu kuwatir, resah dalam hati. Bahkan nggih saking kuwatire nek ngadepi wong rodok gedhe titik ngono wis wedi. Ngadepi cah cilik-cilik nggih wedi. Niku dipun dawuhaken ngoten. Terus niku sikap Yahudi bukan berarti miskin dalam hal harta benda, dalam hal kecerdasan dunia, tapi mereka miskin artosipun kranten boten gadai keimanan, niku akhirnya boten gadai ketenangan, boten gadai kebahagiaan. Nggih, niku termasuk hal-hal ingkang terjadi wonten kehidupanipun tiyang Yahudi. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Dados tiyang Yahudi ugi selalu mengkufuri ayat-ayat Allah. Setiap wonten ayat-ayat ingkang dugi niku dikufuri, termasuk wonten kitabe ingkang nerangno kebenaran Islam, kebenaran kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku nggih diingkari. Nggih. Dados mereka selalu menolak napa ingkang dipun sampaiaken Allah berupa kebenaran-kebenaran, dikufuri, diingkari sedanten. Enten ingkang sadis malih wa yaqtulunal anbiya'a bighairi haq. Mereka membunuh para nabi dengan tanpa alasan sing dibenerno. Nggih, terus membunuh para nabi niku penggaweane Yahudi. Nek gak cocok karo atine nggih niku selain diingkari, dibantah, nabine niku dipateni. Sampai Imam Ibnu Qayyim nggih wonten tulisanipun niku nyeritakno saking seringe Yahudi niku dikirimi nabi, diutus nabi, orang yang membawa berita dipateni niku lebih dari 40 nabi ingkang dibunuh tiang-tiang Yahudi. Termasuk kita ngertos piyambak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku saged ngoten dipateni. Nggih, nanti Rasulullah niku diundang tiang Yahudi, tiang estri diundang makan. Tapi ten ngriku nggadah makan. Nggih, wonten daging kambinge niku dicampuri racun. Nah niku tujuane nggih badhe mateni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dados niku perilaku-perilaku jelek mereka yang menjadikan kehinaan wonten kehidupanipun, yang menjadikan kemiskinan wonten kehidupanipun. Zalika bima asaw, sing koyok mengkono iku termasuk perbuatan maksiat wa kanu ya'tadun, lan uga perbuatan sing melampaui batas. Nggih, perbuatan ingkang melampaui batas. Mila saking menika ayat niki mugi-mugi nggih maringi peringatan dhateng kita nek kita niku kepengin uripe niku bahagia nggih, mboten dihinakan dening Allah, jauh dari kefakiran niki kedahipun kita menghindar bahkan membaikot perilaku-perilaku Yahudi. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami niki nggih kadang-kadang malah nyuntuh mengikuti kehidupanipun tiang-tiang Yahudi niki ampun ngantos. Sakmenika niku rame-rame nggih sebagian umat Islam membaikot produk-produk Yahudi. Ojo tuku iki, ojo tuku iki. Tapi kadang-kadang sebagian perilakune nggih dipun laksanakno. Mila saking menika nek saged monggo nek kowe membaikot nek mampu. Nek mampu membaikot produk Yahudi monggo, tapi ingkang terpenting niku membaikot perilakune tiang-tiang Yahudi. Nggih, kados kala wau kita sampaikno perilakune kados ngoten niku. Nah, carane membaikot perilakune wong Yahudi, kala wau dipun sampaikno pertama wong Yahudi niki enggak duwe keimanan. Mila untuk meraih sebuah kemuliaan, untuk meraih sebuah kemuliaan dan menghindarkan diri dari kemiskinan, Islam mengajarkan datang kita supados kita niki mengokohkan keimanan, menguatkan keimanan. Selama kula lan panjenengan sami niki nggak ada keimanan, insyaallah urip kita niki badhe mulya. Urip kula lan panjenengan sami niki badhe cukup, mboten ngalami kemiskinan, termasuk kemiskinan kados dene ingkang kita sampaikno kala wau, miskin ketenangan, miskin kebahagiaan niki mboten ngarah. Nek kita niki nggadahi keimanan. Milane Allah Subhanahu wa taala nyampaikno dhateng Al-Qur'an, kita niki gak oleh istilahipun nggih merasa rendah, ndep-ndep nggih. Allah negasaken wala tahinu wala tahzanu wa antum a'launa in kuntum mu'minin. Jangan kamu merasa rendah, jangan kamu merasa hina. Sesungguhnya kamu adalah umat yang paling mulia tersipun Allah selama kita dados tiyang mukmin. Nggih, dados selama keimanan niku wonten dhateng kehidupan kita, insyaallah kemuliaan niku badhe dipun paringaken dhateng kita. Kemuliaan niku badhe menyertai kehidupan kula lan panjenengan sami. Milane menawi tiang-tiang Yahudi niku suka memutuskan hubungan kalian Allah, monggo lewat keimanan niki kita bangun hubungan kita dumateng Allah. Termasuk mengisi hari-hari kita dengan selalu mengingat dumateng Allah, berzikir dumateng Allah. Di saat senang, di saat susah, di saat kula lan panjenengan sami wonten tengah-tengah tiang kathah utawi piyambakan nggih niki kita bangun hubungan kita kalian Allah melalui zikir. Termasuk zikir niku nggih termasuk kita salat keseharian niki. Nah saniki kan masyaallah salat niku sebab kita diuji beberapa waktu kepengker masjid rodok dijauhno mbek dhewek, ora oleh masuk masjid, sebagian besar no kota-kota malah ditutup, akhirnya kebablasan.
Nggih, sehingga hubungan kita kalian Allah niku terganggu. Lah niki ingkang kita khawatiraken. Dados keimanan kita wujudaken dengan cara mengingat Allah. Salah satu contoh kita tegakno salat. Allah Subhanahu wa taala ngendika teng Al-Qur'an, wa aqimis sholata lidzikri. Dirikanlah salat untuk mengingatku. Nah, kenapa kula lan panjenengan sami niki perlu salat? Di samping kula lan panjenengan sami salat niku merupakan kewajiban menawi kita penuhi, kita laksanakno nggih, termasuk syarat rukune, termasuk sekabehane aturan-aturan sing dicontohno Nabi ku kita lakoni, jaminanipun surga. Nggih, jaminanipun surganipun Allah. Sehingga Rasulullah matur, inni faradtu ala ummatika khamsa shalawatin wa ahidtu indi ahdan wa man lam yuhafid alaihinna liwaqtihinna adkhaltul jannah au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sak temene ingsun Allah iku majibake marang sira kabeh 5 waktu salat. Sapa sing bener-bener njaga 5 waktu salat, termasuk syarat rukune, termasuk waktune dipun jaga, wonten jaminan kangge kita badhe dipun lebetaken wonten surganipun Allah insyaallah. Mila niki sebuah kewajiban ingkang mboten angsal kita tilar. Bahkan nek kita ingkang jaler niki seharusnya kewajiban niki wonten masjid. Ampun ngantos masjid niku tambah suwe tambah apik, tapi jamaahnya malah ditinggalno. Niki kita sampai nos, nggih. Kadang-kadang sebagian daerah niku ngoten. Kula wingi niku sempat kumpul-kumpul kalian konco dateng gerabakan. Masjid niku sae. Salat zuhur mboten enten tiyang. Salat asar mboten enten tiyang. Tak tangletno kali kiri kanan. Bu, niki kok masjid api ngene kok gak ono sing gawe salat jamaah. Niki nek enten cuma maghrib kali isya. Nek subuh Bu, nek subuh ya ora nek tangi, masyaallah. Nggih. Dados niki kita laksanakan sebagai bentuk kewajiban kita. Nomor kali salat niku sebenarnya kebutuhan kula lan panjenengan sami. Kita butuh berhubungan kalian Allah. Kita butuh berzikir dumateng Allah lewat salat. Nalikane kula lan panjenengan sami senantiasa berzikir wonten kehidupan kita, sering dipun sampaikan melalui zikir nikilah akan terwujud ketenangan batin, akan terwujud kedamaian. Nggih, milane Allah Subhanahu wa taala merintah datang kita baik dalam bentuk zikir melalui salat, melalui kita memuji dumateng Allah, melalui membaca Al-Qur'an, niku insyaallah kebutuhan kita. Paling boten nek kita zikir niku nenangno ati kula lan panjenengan sami. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten Al-Qur'an, ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ilingo sira kabeh dengan banyak berzikir dumateng Allah, ati niki saged tenang. Ati niki saged damai. Milane nek ana wong Islam nggih senantiasa berzikir dumateng Allah, niku diibaratno wong sing isih urip, tapi nek gak tau zikir niku diibaratno wong sing wis mati. Artosipun walaupun kaya raya, gagah perkasa, tapi di hadapan Allah tidak ada nilainya nek mboten eling dumateng Allah. Allah nggih nglalekno dhateng tiang-tiang ingkang mboten purun berzikir. Milane Allah Subhanahu wa taala niku ngendika wonten Al-Qur'an, fadhkuruni adzkurkum. Ilingo sira kabeh mila aku bakal eling marang awakmu. Menawi Allah Subhanahu wa taala sampun eling dhateng kita, tidak ada kesulitan pun wonten kehidupan kita kecuali Allah ingkang maring jalan keluar.
Tidak ada kemiskinan kecuali Allah yang membantu memberikan rezeki datang kita. Dados nek Yahudi niku mutusno hubungan kalian Allah ditimpa kehinaan, nek kita tiang ingkang beriman mulia dengan keimanan sebab nopo keseharian kita nyambung dumateng Allah. Keseharian kita selalu berzikir dumateng Allah. Niki carane membaikot menyelisihi kehidupan dengan merasa lemah dan merasakan Allah yang maha besar. Ucapan kita la haula wala quwata illa billah, tidak ada daya kekuatan kecuali kekuatan saking Allah. Niku bentuk-bentuk zikir. Tapi kita ugi dipun perintah dening Allah supados senantiasa berdoa. Niki cara kita nyambung hubungan kalian Allah. Bapak Ibu jamaah ingkang minulya, Allah Subhanahu wa taala ndadosaken kehidupan niki nggih bermacam-macam problemane. Masalah kita niku bermacam-macam. Ana nek sugih kadang dibingungno anake. Nggih, ana sing ketoke kon njaba ngono keluargane ayem, tapi setelah kita masuk di situ ceritane mengerikan. Ibarat buah gedondong, njabane ngono alus, jerone ora karu-karuan. Niku nggih wonten. Di sisi lain kula lan panjenengan sami niki enggak ada musuh yang namanya setan. Nggih. Setan niki mboten remen nek kita niki ayem, nek kita niki berzikir dumateng Allah digodha. Nggih, masyaallah, kalau wingi kula niku sempat lungguh-lungguh ten Polres, nggih ngancani kanca ngoten enten sedikit masalah. Ten ngriku kula tingali niku ada wajah-wajah sing kok gak enak kabeh ngoten. Nggih kathah do lungguh-lungguh. Terus tangklet dateng kula, masalahe napa? Oh, masalahe salah paham. Kanca niki salah paham diundang ten Polres. Nan jenengan napa masalahe? Kula tangklet. Masya Allah, sing ibu samping niku nggih kalih mata berkaca-kaca niku cerita di luar dugaan, Pak. Nah napa niki bapak niki umure 53 tahun, kawit cilik niku bersahabat, kawit cilik niku kekancan. Ini ngopi-ngopi bareng nek lungono Tuban barengan. Soalnya dalamnya kerek ngriko. Nggih, bahkan niku ngerancang icir-icir tanduran niku padha tuku bibit jagung barengan. Tapi niku duka godaan setan sing kaya apa kok setunggalin niku tersinggung ucapan. Akhirnya setunggalin mantuk ngambil senjata tajam dipejahi. Masya Allah. Nah niku ingkang kita maksud godaan setan niku kadang-kadang spontanitas. Lan kita yakin menawi setan niku aduwwum mubin, musuh sing nyoto kangge kita. Mila kangge kula lan panjenengan sami untuk melemahkan termasuk godaan-godaan setan, kita perlu marek dumateng Allah. Kita perlu nyuwun pertolongan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mila melalui doa insyaallah kula lan panjenengan sami niku terlindungi. Ampun ngantos kita niki termasuk kategori tiang-tiang sing sombong. Tiang sing sombong niku tiang des pundi? Tiang ingkang boten purun nyuwun dumateng Allah. Padahal kita ngertos segala sesuatu ingkang ten donya niki apik elek saiki akeh niku diatur kalian Allah. Tapi kita seolah-olah mboten butuh kalian Allah, niku termasuk yang ingkang sombong. Sehingga Allah ngelingaken dhateng kula lan panjenengan sami wonten surat Mukmin ayat 1, innalladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Innalladzina satemene wong-wong yastakbiruna kang wong mau selalu sombong. Nggih niki penafsirane termasuk di antara bentuk sombong niku gak tau gelem nyuwun kalian Allah. Nggih an ibadati teko hamba-hambaku.
Nek tiyang kafir ngoten mboten diurusi kalian Allah. Dikei disesatno niku tiyang kafir, tapi hamba-hambaku iki ana sing duweni sifat sombong, yaiku ora gelem ndonga. Mila tiyang ingkang gadahi karakter kebiasaan sombong sayadkhuluna jahannama dakhirin. Bakal dilebokno wong-wong sing sombong teko hamba-hamba mau. Nggih, teko hamba-hambanipun Allah niki wonten neraka jahanam dakhirina dalam keadaan hina. Mila nek kita kepengin mulia, monggo kita bersandar dumateng Allah. Kita nyuwun dumateng Allah. Allah Subhanahu wa taala dengan sifat Rahman dan Rahimnya membuka seluruh jalan kemudahan kangge kita. Nih, lan Allah negatsaken ud'uni astajib lakum. Ndonga sira kabeh, aku bakal ngabulno dongamu. Jadi doa kula lan panjenengan sami niku pasti dikabulkan oleh Allah selama kita purun. Ini kita yakini. Nggih. Terus Allah Subhanahu wa taala ngabulno doa niku melalui 3 cara. Pertama, bisa jadi dikabulkan secara langsung. Biasanya ini kepepet wis ndongone temenan, ibarat jari wong-wong desa itu ibarat gombal amoh sing ra kanggo bener-bener tadarruan wa khufya niku dongane mustajabah. Nggih, jadi yang kepepet niku pomene tiyang niku terdolimi niku dongane mandi. Sing sering niku dikabulno dening Allah secara langsung. Nomor kali cara Allah mengabulkan doa niku dengan cara melihat kebaikan-kebaikan ke depan kita. Nggih, Allah ngertos umpama dikabulno secara langsung ndadekno mudarat. Niku Allah ngertos. Sehingga ditunda, doa niku ditunda tetep dikabulno tapi diparingno benjing ketika kula lan panjenengan sami bangsul dhateng Allah. Wonten akhirat dipun duduhno, iki lho hasil doamu tak rupakno pahala kaya ngene. Soale piye umpama tak kenono donya, aku ngerti awakmu dadi sombong, awakmu dadi lalai. Nggih? Terus termasuk dikabulkan dening Allah tapi ditunda dipun paringaken ten akhirat demi kebaikan kula lan panjenengan sami. Ingkang nomor 3, Allah mengabulkan doa niku melalui nggih sakjane ngoten hamba iku pekenek musibah, pekenek bencana. Tapi berhubung dongane Mbak Allah itu temenan niku akhirnya melalui doa kalau wau dihindarkan dari segala macam musibah. Nih, niku tentang masalah hubungan kita kalian Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah ingkang minulya, terus ayat ngajeng kalau wau negasaken bilih Yahudi niku mboten purun berhubungan kalian Allah. Nggih, sehingga ditimpa kehinaan, sehingga ditimpa kemiskinan. Tapi kita sebagai seorang mukmin menawi nyambung hubungan kalian Allah sae nggih melalui zikir, melalui berdoa, insyaallah jaminan-jaminan kemuliaan niku badhe dipun paringaken dhateng kita. Salajengipun wonten ayat kalau wau tiyang Yahudi niku gak gelem hubungan mbek manusa. Niku sing dadekno kehinaan. Dadi nek ana wong sak liyane kelompoke ngono diremehno, direndahno. Nggih, tapi kita sebagai seorang Islam harus menyelisihi. Terus pundi? Kita diajari dening Rasulullah untuk berakhlak, untuk berbudi pekerti yang luhur. Nggih, napa malih kita niki termasuk makhluk sosial, satu sama lain saling membutuhkan. Mila kita selisih ten ngriku insyaallah menawi kula lan panjenengan sami bergaul dengan manusia dengan akhlak yang terpuji
dengan akhlak yang mulia kados ingkang dicontohno Rasulullah, kemudahan-kemudahan wonten kehidupan badhe kita dapatkan. Salajengipun tiyang Yahudi niku seneng berbuat kejahatan. Nggih, kejahatan diantarane ora kejahatan sing cilik-cilik, tapi membunuh para nabi niku termasuk kejahatan yang luar biasa. Wong sing seharusnya dimuliakan, dihargai, diikuti, tapi dipateni. Nggih. Milane tiyang Yahudi niku Masya Allah luar biasa dalam menjalankan kejahatan. Mila nek saiki kita krungu dalam peperangan, misalnya Yahudi ku membantai wong-wong nggih saliyane kelompoke duka niku tiyang Kristen, duka niku tiyang Islam dengan pembantaian ingkang keji, kita mboten kaget malih. Wong nopo kebiasaane wayaqtulunal anbiya, membunuh para nabi. Nah kangge membaikot menyelisih niku monggo kula panjenengan sami niki nggih mencintai nabi kula lan panjenengan sami, termasuk mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, nggih menika mengikuti ajaran-ajaran ingkang dipun sampaikan Rasulullah. Nun sewu Bapak Ibu, kadang-kadang saat menika kita dilanda artosipun di zaman fitnah, kita cecepengan kalian sunnah Rasulullah niku dengan cecepengan ingkang kuat. Nggih, ampun ngantos kula lan panjenengan sami niki hanya slogan, hanya kita kaji. Istilahipun sunnah-sunnah Rasulullah niku kita kaji, kita catat, kita slogan, tapi praktek dalam keseharian kita malah kadang-kadang jauh saking sunnah Rasulullah. Nggih, kula inginane silaturahim dateng Magelang niku dijak kali Ustaz kita niku jalan-jalan sampai nonggone pondoke, sampai no iring-iring gunung. Di antarane kita niki tersindir. Saniki terusipun kathah nggih duka nyindir kita, duka dispunti. Saniki terusipun kathah kanca-kanca iku sing jari ahlu sunnah tiap hari menyerukan sunnah, tapi ternyata gak diterima nggone masyarakat. Sing diterima justru nggih wong-wong sing gak kenal sunnah, sing tiap hari keluar masuk dari rumah ke rumah. Nah niku kadang-kadang kita sih dielek-elek, sing ngajak sholat, sing ngajak niku kadang diterima. Niki perlu kita koreksi. Sudahkah sunnah niku bener-bener kita pelajari lan kita hidupkan wonten kehidupan kita napa dereng? Sebab pada dasarnya sunnah ingkang dipun ajaraken Rasulullah niku membawa kedamaian, membawa kekuatan ukhuwah. Tapi menawi dereng sakit melahirkan niku, kita perlu introspeksi. Jangan-jangan selama niki hanya slogan yang kita bawa, cinta sunnah, pejuang sunnah, tapi praktekipun dereng, sehingga kita kalah kalian tiang-tiang yang boten mengenal sunnah. Dados jamaah ingkang minulya kangge menyelisihi kehidupanipun tiang-tiang Yahudi. Ingkang tiang Yahudi niku ditimpa kehinaan, ditimpa kemiskinan. Nggih, monggo kula lan panjenengan sami nggih berusaha untuk menghidupkan sunnah Rasulullah. Ampun ngantos merasa oh iki cilik, iki enteng, iki tugase ajaran cah SD atau SMP mboten, sunnah niku mboten mengenal iki SD SMP diulangi mboten, tapi selama kula lan panjenengan sami muslim nggih kita mencontoh kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud kecintaan kita dumateng Rasulullah. Rasulullah nggih maringi contoh dhateng kita supados dalam hal nopo kemawon ingkang bernilai ibadah kita mencontoh. Wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Dene urusan dunia saniki dunia iki berkembang, nggih, kita boleh diperbolehkan untuk berinovasi, diperbolehkan untuk mengikuti perkembangan zaman. Oh, gak anu kok ngene, saiki kok ngene, urusan dunia mboten napa-napa selama tidak menyalahi aturan agama. Nggih, aturan agama niku nggih termasuk batas-batas halal haram, mboten menyalahi niku kita dipun angsalaken. Tapi dalam urusan ibadah kita kedah nggih selalu merujuk mencontoh napa ingkang dipun aturaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah ingkang minulya, dados pindah malih kemuliaan, kekayaan yang sebenarnya niku hanya kita dapatkan ketika kita memiliki keimanan, menyambung hubungan kalian Allah sae, nggih, memuliakan Rasulullah dengan mengikuti sunnah-sunnahnya, termasuk mengkene kita jabarno sunnah-sunnah Rasulullah, kita dipun larang nggadahi sifat malas. Nggih, Rasulullah niku selalu ngajari datang kita, Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Nggih, males sehingga wayahe wong mergawe turu, sehingga wayahe wong beraktivitas piyambakipun ngopi dan lain sebagainya. Masya Allah, waktu-waktu kita kata ingkang terbuang percuma. Niki ingkang saged dalem sampeno margi waktu ingkang membatasi kita. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami selalu dipun dadosaken tiyang ingkang mendapatkan kemuliaan lan jauh dari kehinaan, nggih, lan mugi-mugi kula lan panjenengan sami dijauhkan dari kemiskinan, termasuk kemiskinan hati, kemiskinan harta, kemiskinan lintu-lintunipun. Mugi-mugi kita dipun dadosaken tiyang ingkang cukup, nggih, nggadahi keimanan ingkang cukup, nggadahi ati ingkang tenang, termasuk nggadahi harta benda ingkang saged damel samune ibadah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah ingkang minulya, niki ingkang saged dalem sampeno, kula faham menawi napa ingkang kula sampeno kathah kekurangan, kekhilafan, nggih, dumateng guru-guru kita nek enten kekurangan, nggih, monggo dipun engetaken, dipun nasihati, menawi wonten kesalahan kula nyuwun ngapunten. Akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.